Lampahing tata-cara paningstan. Angka setunggal pambuka. Angka kalih pambagya harja. Angka 3 wedaring sedya pasrah. Angka sekawan tanggap sabda. Angka gangsal lung tinampen utawi simbolis sang-sangan paningset. Lajeng ingkang angka 6 liru kalpika. Angka 7 pandonga. Angka 8 pitepangan keluarga. Gangsal sumene 10 pamit lan waluyan. Waluyan menika ular-ular. Nggih, mbok menawi wonten menika. 11 paripurna. Dados menika cak-cakanipun menawi pasrah sanggan paningset dumateng calon penganten putri. Ingkang jangkep dene kadang awis wonten ingkang jangkep ugi wonten ingkang boten. Menawi waluyan niku kadang sok mboten wonten ugi wonten. Ning mboten sak dingah tiyang ngagem waluyan. Ingkang baken menika menapa menika pasrah sanggan paningset menika sampun kula aturi. Pisang ayu sedahayu. Jambe ayu lawe petak. Menika ingkang baken kagem pasrah sanggan menika.